Al-Fatihah. أطر اللهم قبره الكريم بأرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات خللا سندسية وإينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه ونطقت بحمله الكل دابة لكريس بفصاح الألسن العربية وحرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب وتوابها البحرية واهتسد العوالم من الشرور كأس حمية وبشرت الجن بإضلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية ولهج بخبره كل حبر خبير وفي خلا حسنه تا وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملك بسيد العالمين وخير البرية وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد أكبا أطر اللهم قبره الكريم بألف سديم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. لما تم من حمله شهران على مشهور الأكوان المروية توفي في المدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأحوله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وسقواه فلما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجري عنه صدى حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية فأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه. الفاتحة. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma aroda lan sumangsane ngresakno sapa Allah taala Allah ngersakno ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti boten sekedar nur tapi akan diwujudkan secara napa fisik. Jadi Nabi secara nur niku wonten sederenge Nabi sinten Adam ya, secara nur niku enten sederenge Nabi Adam, tapi secara fisik tentu wujud beliau setelah dilahirkan Sayyidah sinten Aminah. Walamma arodalan semangsane ngresakno sapa Allah taala ibrosa haqiqatihi ing ngetokno hakikate Kanjeng Nabi al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad. Wa izharuhu lan munculno Nabi ya, mertelakno Nabi dipertelakno jisman hale rupa fisik, rupa jisim. Waruhan lan rupa roh. Jisman maknane fisik, waruhan lan rupa roh. Bisuratihi kelawan bentuk zahire Nabi. Surahu bentuk zahir, wa maknahu lan bentuk maknane Nabi. Makna mulai etika, ruhaniyah, terus perilaku-perilaku sosial jenenge makna. Nakola mengko mindah sapa Allah taala hu ing Kanjeng Nabi ila maqarrihi maring nggon tetepe Kanjeng Nabi yaiku min sodafati Aminata saking wadah Sayyidah Aminah Az-Zuhriyati kang bangsa marga Zuhriyah wa khassalan nertemtokno ha ing Aminah sapa al-qaribu Allah sing maha parek al-mujibu kang nyembadani
bi antakuna den tertentokno sapa Aminah kelawan ento ana sapa Aminah ana iku umman iku dadi ibu li Mustafahu maring wong sing dipilih Allah. Wa nutialan den umumno diundang-undang maknane diumumno secara masif. Wa nutialan den umumno apa fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Langit dan bumi dimaklumatkan semua menerima pengumuman bihamliha kelawan ngandunge Aminah. Li anwarihi ngandung maring pira-pira nure Kanjeng Nabi azzatiyati kang bangsa zatiyah. Jadi memang kahanane Nabi sudah berupa napa? Nur niku napa azzatiyah. Wasoba kullu sabbin. Wasoba lan dadi napa? Condong, maksudnya condong seneng. Apa kullu sabbin? Saben-saben banjire rahmat, banjire nikmat. Dihubu binasi misobahu krana tiupan angin indahe Kanjeng Nabi. Nasimu angin sing semripit napa? Angin sing napa? Semripit. Dadi sesuatu sing indah wong Arab nak darani sobah utawa nasim. Hubub niku maknane napa? Agak kencang napa? Agak kencang nak darani hubub. Wa kusiyat lan den paesi sanga kata kasa yaksun terus dimabna masyhur den napa kusiyat. Wa kusiyat lan den paesi dihiasi apa al ardu bumi. Ba'datu li jadbiha sause panjange pacekleke ard. Jadbun mana paceklek. Wa kusiyat lan den paesi apa al ardu bumi. Ba'datu li jadbiha sause panjange pacekleke ard. Den paesi minan nabati saking pira-pira tanduran atau tanaman. Khulalan halid dadi pira-pira hiasan sundusiat kan yang bangsa sundus bangsa sutra. Maksudnya saat Nabi lahir itu semua tanaman indah sekali, tidak seperti biasanya. Wa ena'at lan dadi mateng apa athimaru buah. Wa adna lan dadi parek apa asyajaru wit. Lil jani kedhe wong sing metik, lil jani kedhe wong sing kepen metik janahu ing napa buahe sajar. Wal hasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Iku jenenge adna. Wa ana taqat lan ngomong bihamlihi kelawan napa hamilen bihamlihi lan dikandungi Nabi. Wa ana taqat lan ngomong bihamlihi lan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan sapa apa kullu dabatin. Apa kullu dabatin saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki li Quraisyin kedue wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan bi fisahil al-suni kelawan fasahe pira-pira lisan al-arabiyati kang bangsa Arab. Ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas, nak saiki mpun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. Wa kharrat lan dadi njungkel. Kharra maknane jungkel kados napa? Wa kharra raqi'au wa anab. Wa kharra lan dadi jungkel tersungkur apa al asiratu. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. Sarir jama'i asir wal asnam lan pira-pira berhala. Oleh tersungkur alal wujuhi ing atase pira-pira rai wal afwahi lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibae badhe lahir seorang nabi. Jenenge apa wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Wa tabasyarat lan dadi seneng. Sangkata basyir wa tabasyarat lan dadi seneng. Sop apa wuhusul masyariki pira-pira hewan liyare wuhus kewan sing cara kiye kuna satu galak kewan sing napa ganas wong Arab nak dene apa wuhus. Tina kewan biasa hayawan tapi nak sing ganas kados harimau wong Arab ndek apa wuhus. Apa wuhusul masyariki kewan-kewan ganase sing sangka arah wetan wal magharibi lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon. Wa dawabuhalan kewan-kewan rumangkange masyarik lan maghrib. Dabah nu jamake napa? Dawab. Kalau dabah kados sapi, wedhus wong Arab darane napa? Dabah atau dawab. Tapi nanti yang ganas wong Arab darane napa? Wuhus napa? Darane napa? Wuhus. Al-bahriyatu kang bangsa segara. Wahtasat lan dadi ngrasa sapa apa al-awalimu pira-pira alam krasa minas sururi sanging seneng kak sahumayahu kang kaya
senenge wong sing terpenuhi gelase. Dadi gamane kaya wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah. Pokoke kaksan apa humayyah. Wong Arab iku nak darani sesuatu sing bercampur niku kaksa napa. Dadi misalnya ana wong kok mahabbah ning pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah napa. Kaksal mahabbah niku dadi istilah napa. Jadi wong Arab ku nak darani sesuatu sing wis campur aduk niku masyrab, syarab, alate iku kaksun. Dadi kados tengene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim napa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrobu syaraban wa syariba yasrobu syaraban mulane darani syaraban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani usyribat wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur bawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Itu disebut wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufri. Mulane teng tarekah-tarekah niku napa iku satoriyah napa tarekah napa satoriyah niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti sing aran Imriti ku nagamane napa Jurumiyah niku nderek tarekah napa satoriyah yen satoriyah teng Indonesia niku sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun ya di antara tarekah muktabarah selain Naqsyabandiyah nggih Qadiriyah niku wonten Sanusiyah wonten Tijaniyah wonten apa Satoriyah niku sing diceritakno Imriti fa usyribat makna dhamirisani. Dadi nek ya fa usyribat mongko den asli maknane diombekno maksude den campur apa kulub kan hatta nahat qulubuhum linahwihi famin adzi misanihi lam tahwihi. Terus fa usyribat makna dhamirisani. Ya kula terangno nggih. Dhamir sa'an iku ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Eling-eling apa ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Jadi dhamir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah. Jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaidun alimun. Alim tu ngerti ingsun annahu ing sak temene kelakuan. Ya iku zaidun utai zaid iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak, apa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mukdhamir napa? Sya. Kados qul huwallahu ahad. Ya qul ngucap sira Muhammad huwa utawi dhamir sa'an. Ya dadi huwa utawi nek kuno maknane huwa te perkara. Asline ya lucu, perkara apa kan. Maknane sa'an itu satu fakta napa? Al-amrul waqi', sesuatu yang nyata. Huwa utawi sa'an iku ngene. Allahu te Allah iku ahadun dat sing esa sing siji. Allahus somad. Terus Allah penjelasannya lagi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya huwa. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, terus hanya terwakili oleh dhamir sa'an. Ujine apa fa usyribat makna dhamir sa'an. Padha fa'lam annahu la ilaha illallah. Tadi fa'lam mengko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sa'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Nah, karena ngelafatkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir terus kabeh ku mau digenti dhamir apa? Sa'an. Lah resikone ge wae akhire wiridane wong satorya hu iku maneh sangka lafadz huwa dhamir apa? Sa'an. Mane terus digugat wong sing rapati paham-paham untuk wiridan ha hu. Mergo wong satorya ku nak wiridan ning gone napa gedung utawa teng ngene masjid niku sak masjid menapa hu niku hu ngenteni dhamir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah jinapa hatta nahat
qulubuhum li nahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Karena Allah terlalu agung, enggak terwakili oleh semua kata-kata. Akhirnya mau diganti dhamir apa? Sya'. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok. Ya pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. Huwa min haitsu huwa. Semuanya huwa. Pokoknya dia adalah dia. Iku jenenge apa? Dhamir sa'an ya. Fa usyribat makna dhamir sya'ni famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Sang kata hawa yahwi lam tahwi ora iso muat apa kulub hi ing dhamir sa'an. Terus akhirin apa? Fa usyribat makna dhamir sya'ni. Dadi fa usyribat mongko den satukan apa kulub. Dadi maknane musyrab niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Iku wong balaghah atau wong sufi ndare napa? Masyrab atau fa usyribu fi wa usyribu napa fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Iku jenenge syarab. Iku wong Arab nak darani Ka'sa Humayyah, Ka'sal Maniyah. Jadi misalnya wong mati, wong Arab nak darani yo qad dzaqa Ka'sal Maniyah. Dia sudah merasakan Ka'sal Maniyah. Nak wong seneng ya darani Ka'sal Mahabbah napa? Ka'sal Mahabbah niku bahasa-bahasa balaghah. Wa basyarat lan ngekeki bebungah sapa al-jinnu kelompok jin. Bi idzlali zamanihi kelawan wis manjing zamane jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. Wantu hikat lan dadi rusak. Apa al-kahanatu sistem perdukunan. Dados riyen dukun niku saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sakwise Nabi lahir semua akses ke langit ditutup. Ya semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengin nyadap informasi langit diantem kalian bintang napa? Kalian bintang. Di sini wa khifdhum apa sebutnya rujumal lisyayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sausé lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen tapi ana hikmahe mulane pangeran nak gawe yo kabeh ana hikmahe. Terus riyen niku jin niku kerjasama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne entuk bocoran saka jin sing iso ngakses napa langit. Diriyen mlane wong iku ora oleh gedeng dukun nemen-nemen wis ben ana sing dukun wae dadi. So nyai kangelan wis napa dukun. Mergo Allah gawe dukun niku dhisik ya ana hikmahe. Umpama ora ana dukun niku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning napa akhir zaman. Ya kalau terangno ge sithik. Dados riyen sedherenge Kanjeng Nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya. Mergi saged ngakses langit lewat perewangan apa jin. Jin iso ndelok ning langit. Nak ning Lauh Mahfuz iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahir ning Mekah ngene. Sehingga zaman iku informasi tentang Nabi itu transparan baik dari pendeta kaya Rahibu Bukhaira maupun dari perdukunan. Nggih pun ngoten pangeran kersakno ngoten. Akhire Bani Hasyim niku mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Samsin niku tetep dagang, mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Hasyim didulur jenenge Abdi Samsin. Abdi Samsin iki sak turunane termasuk Muayyah, nggih. Muawiyah nggih niku bin Abi Sufyan bin Harb nggih bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ora bakal ning ndekne, melane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hasyim padahal Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Hasyim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi nabi. Makanya do rawani lunga. Dadi Hasyim wedi kok jangan-jangan era aku. Engko Abdul Muthalib yo wedi jangan-jangan era aku. Abdullah yo wedi jangan-jangan sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku yo beritane sebagian sangka kahin napa? Kahin. Perdukunan. Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal
Istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong napa dukun. Hazza itu dukun kahin. Ini Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang ke Heraklius, beliau datang ke Palestina, tentang pemerintahan Romawi, Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya Nabi, ya mengklaim dirinya Nabi. Ya tentu bagi kita tuh nggak ngeklaim panjang Nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang Nabi. Sinjatita Heraklius Hiroklu kalau dalam kitab-kitab Hiroklu itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya, masyhur. Ini ada di Bukhari, saya ulang lagi ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi. Kata Abi Sufyan, ya kenal, itu masih keluarga saya. Ya itu saya kenal karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Masih kafir. Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak? Enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong. Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh apa? Kesaksian dari seorang musuh karena Abi Sufyan belum iman. Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak? Mbahnya enggak. Terus pengikutnya itu orang-orang lemah apa orang-orang kuat? Orang-orang lemah. Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa enggak setelah ngikuti Muhammad? Enggak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Namanya wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangkar. Sampai terus akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Hiroklu membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Seperti sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya. Di antara logika yang dibangun Hiroklu itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abihi. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi Kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? Rojulun yatlubu mulka abi. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Singkat cerita akhirnya Hiroklu manggil temannya dia yang ahli kahana Hazza. Kamu kesini. Ketika teman-teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu rojulun mukhtatinun, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Hiroklu, ndak itu masuk, itu pasti ndak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita innal Arab yahtatinun, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, millati Ibrahim. Akhirnya Hiroklu iman. Saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad la tajassamtu ilaih, dan saya kalau ketemu dia wala ghasaltu qadamaihi, pasti menah dek wajahi sikile tak umbah. Niku jari sinten Hiroklu. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan Dalailun Nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil. Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane nubuwatu Muhammad iku arafahal fasik wal fajir was soleh wat toleh, bahwa kenabian Muhammad adalah
pendeta yang ngerti kaya Rahibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yo ngerti, dukun nggih ngerti. Saking populernya berita itu di langit dan langit zaman itu iso diakses jin. Jin terus menginformasikan kepada kahana. Paham ya? Dadi pendongo. Nah, tapi terus sistem ini hilang setelah lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya ono hikmah ya tadi, andaikan enggak ada kahanah yang jadi muqaddimah diutusnya Nabi, orang tidak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya terus ribet toh, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi. Nabi ku apa? Sing untuk perintah ke Jibril. Jibril ku sapa? Kan panjang. Beda nek orang Yahudi Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Rahibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis di seminar wis dadi trending topik. Orang sudah bicarakan itu semua. Paham gitu, terus kabeh sing dikek pangeran ana hikmahe. Mulane kahanah zaman iku ana gunane, termasuk bocoran langit nak ape ana nabi akhir zaman niku berdasar napa? Kahanah. Mulane Imam Bukhari ngebabkan dalailun nubuwah niku termasuk komentare ahlul kahanah. Paham gitu, tapi kahanah sebelum itu, sebelum ada napa pemutusan hubungan apa langit. Iki jenenge napa? Semua ngerti wa basyaratil jinnu bi dzali zamanihi wa antuhiyatil kahanatu wa rahibatir rabbaniyah. Terus wala hijalan dadi guncing. Wala hija itu sesuatu sing gumlenter napa. Wala hijalan dadi ngerti, semangat. Nyemangatno bi khabarihi lan khabar anane Kanjeng Nabi sapa kulo khibrin, saben-saben wong pinter, khabirin kang bijak. Wa fi khula husnihi lan ing dalam sifat hiasan sifat apike Nabi khulayu hiasan husnul wa apik utawa apik sing dipadakno hiasan taha padha bingung ana sing maca tahin taha sami sangka tahayati hutaihan maknane apa bingung. Dan semua orang pintar membicarakan Nabi, tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Maksudnya bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bahasa balaghah apa? Wa fi khula husnihi ta. Ya, wa fi khula husnihi ta. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu tahin, semua itu kebingungan atau taha, semuanya bingung. Ya dadi eling-eling ya, terus mulane ngaji wudu khatam, kowe aja kaya wong-wong Islam garis keras. Wae dukun enggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun niku ora ana nubuwah. Saiki misale ya Fir'aun. Kenal tuh teman Fir'aun. Nah, Fir'aun itu nganti ngerti nak ono Nabi Bani Israel ngomongane sapa cerita? Dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune nanti ada bayi Bani Israel sing kana sababan fi dhahabi mulkika. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata yang menghabisi Fir'aun Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sami. Abdul Muthalib ketika putune lahir, sing ditekani pertama ya Kahinah, seorang dukun perempuan. Itu omong, putumu iku yablughu minasyarab al-masyariq wal maghrib. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon, sak donya mulya. Lan Abdul Muthalib seneng putune lahir, ya berdasar omongane Kahinah. Ya mulane terus mulai fiher, mulai opo ae. Wa ilahi tunsabul butunul apa? Quraisy iku wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Iku ya omongane Kahanah. Ya sampai akhirnya wasumi'a fi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala walabda. Ya jadi pangeran gawe dasar-dasar dunia wis kaya ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ya ora wong Muhammadiyah. Malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, dijak Abu Thalib teng Syam. Ayo sing ngerti nek dene calon nabi ku, ya ora NU, ora Muhammadiyah. Ya ora PKS, ya ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Lah coba pendeta ngertine berdasar apa? Kitab-kitab samawi mbek kahanah, mbek napa? Kahanah. Iku pangeran ya. Dadi pangeran
Wis pancen ngono. Jadi mulane Imam Bukhari ngebabno napa? Ngebabno dalailun nubuwah iku termasuk ngebabno qaulu ahlil kahana. Ya mergo pas iku pancen ngono tenan. Wis contoh gampang sampean ndelok tengene raja-raja mulai Firaun, mulai Namrud. Kebijakannya itu berdasar informasi kok ahlul kahana. Dan semuanya itu benar. Semuanya itu benar. Akhirnya betul zahabu mulki Firaun karena Musa. Meskipun Firaun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel, malah lali, malah sing mestine lakone malah di rumah. Mergo pangeran mau ngetokno nak Firaun iku goblok. Ngrumat kok ngrumat musuhe. Jadi pangerane mau kepengin apa wa nuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma apa kanu napa khotin pangeran butuhe ben ketok gobloke Firaun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih piye hukume wong Islam dirumat wong kafir. Kowe nek muni haram ya keliru. Nabi Musa dirumat wong apa? Kafir. Nabi Muhammad dirumat Abu Lahab. Mane karo usah dadi Islam garis keras hukum Islam dirumat wong kafir ku kafir. Lah Nabi Muhammad dirumat sapa? Abu Lahab. Ora ana ning tarikh Nabi Muhammad dirumat wong NU Muhammadiyah PKS. Sing ngrumat malah sapa? Abu Lahab. Firaun ngrumat sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu dirumat pondok, dirumat kiai. Sing ngrumat sapa? Firaun. Ya, tapi Allah niate ngenyek yaiku mau Firaun sing membasmi bayi Bani Israel justru ngrumat Musa. Jadi kamane pangeran kepen maklumat. Lha iki lho sing aku pangeran. Wong kok gobloke ngono. Musa kok di rumah. Ya jen wa nuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma wa anu khotin. Kabeh ketok gobloke, ketok salah. Wong kok ngrumat Musa. Jadi pangeran cara Jawa melehno sinten? Firaun. Tapi omongane kahana iku ora ana sing salah. Ya omongane kahana iku ora ana sing salah. Ngipine Abu Jahal ya ora salah, ngipine Abu Lahab ya ora salah. Abu Jahal roh nak kanjeng Nabi ku ya roh dene. Masyhur dadi Abu Jahal Abu Lahab udah ngipi. Iku sampeyan niku kowe nak mara Madinah melawan Muhammad kowe mati, mulane ora usah berangkat. Iya do ngipi. Mulane akhire iku dorawani perang Badar dorawani. Sing mari wani mergo diprovokasi. Diprovokasi kancane. Lho kira melok perang, mau jebule ke wandu jadinya. Wah akhire terus wani perang. Ya akhire mati tenan. Kanjeng Nabi ketok Nabi ku sebagian ya omongane Abu Jahal. Abu Jahal wonge religius, sama Abu Jahal goblok wonge religius. Jenenge Abdul Hakam, jeneng Abu Jahal itu napa? Bapak dari kebajikan niku jenenge Abu Jahal. Jadi wong Arab nak ngundang Abu Jahal apa? Abdul Hakam. Kuwi ku pintere ra karo, njel cerdas. Sanging cerdasnya Abu Jahal sesuk ape berangkat ning perang Badar, sesuk ape berangkat ning perang Badar ku ya ta'allaku bi astaril Ka'bah. Dekne nyekel kiswah Ka'bah ning Multazam. Nah niki nak sering ndonga ning Multazam iku ya. Abu Jahal ndongane ning Multazam yo nangis. Ya Allah masyhur, sak ana buah ndonga jamaah cara saiki ndongane jamaah. Ayuna aqta'ulir rahim. Ya ayuna aqta'ulir rahim. Waja'ana bima la na'rif fa'akhinhul hodata. Saya kata ahana yukhinu. Ya Allah, siapa besok yang memang benar-benar salah menurut pandangan engkau, fa'akhinhul hodat, maka bunuh besok. Umatnya muni amin kabeh. Pokoke cara Jawa sing salah seleh. Ternyata Abu Jahal itu kalah, mati. Ya akeh sing Islam. Berdasar dongane Abu Jahal. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir. Intas taftihu faqad ja'akumul fatah wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Iku kuwabe asbabun nuzulnya nerangkan intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Jika kamu mencari siapa yang benar, maka ini sudah nyata siapa yang benar. Karena kamu pernah pakai ukuran siapa yang benar adalah menang. Sementara Abu Jahal kalah. Jadi nubuwatu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nubuwah sing zaman qoblal wiladah, sing zaman qoblal wiladah itu diakui ahlul kahanah, ahlun nasara, ahlul yahud. Terus wala-wali zaman wong Yahudi ora kena dipercaya. Iku rak saiki. Dhisik kena dipercaya. Quran dhewe percaya. Iku disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Wong Yahudi wong Nasrani ku kenal Muhammad sedetail mereka kenal anak mereka sendiri. Mulane wong Yahudi diceritakno Quran wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Dulu orang Yahudi nek perang iku wasilah mbek Kanjeng Nabi. Dadi wasilah iku gunane kuno, mulane wasilah dihalal ya pantes. Mergo wasilah mbek Kanjeng diharamno ya pantes. Mergo pertama sing wasilah iku sapa? Mulane saiki khilaf bena NU ambek Wahabi. Mergo ya wasilah mulai dhisik masalah. Cuma aku mau cerita dadi mulane iku jare Ibnu Hajar Al-Asqalani zaman iku memang kahana itu bisa dibenarkan. Sehingga Imam Bukhari gawe dalil dalailun nubuwah lewat qaulu ahlil kahana. Paham ya qaulu ahlil kahana. Zaman bayangkan ya, misalnya Nabi lahir di Cina atau Nabi lahir di Korea Utara. Kan enggak ada mitos sama sekali tentang Satrio Piningit misalnya. Nabi kan bingung. Beda nak lahir teng Mekah, lahir di Palestina atau lahir di Jazirah Arab. Orang wis geger akan datangnya Nabi akhir zaman. Meskipun geger iki digulir dukun, pendeta, para rabi Yahudi, enggak apa-apa, tapi sementing wong wis geger sih. Ana mukadimah ya apa? Ada mukadimah. Terus sifatnya detail, mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis. Detail. Paham ya? Mulane ateis itu luwih ribet. Mulane sak elek-eleke Yahudi Nasrani iku Islam cek ngapresiasi, napa Islam cek ngapresiasi. Sampai apa? Wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lahum. Jadi dzabaihul yahud sah. Tapi nak dzabaihul majus gak sah. Dzabaihul nasara sah. Tapi dzabaihul majusi gak sah. Tetap diregani mbek pangeran. Piye-piye Yahudi Nasrani iku pernah memberi kontribusi sejarah dalam Islam. Ya, jadi kita kudu ngaji, ya, jadi kita terus nuruti garis. Pokoknya Yahudi mesti keliru. Dan Yahudi mesti keliru berarti juga keliru ketika nyifati Nabi akhir zaman. Padahal dalam hal itu mereka benar. Iku alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Bahkan ketika Allah nyifati Nabi itu orang ono. Nabi Muhammad itu ono ning ADRT NU Muhammadiyah ora ono. Sing ono iku apa? Fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummiyil ladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Ketika Allah nyifati Nabi Muhammad nabi yang mereka temukan ya, an-nabiyul ummi alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Nabi yang mereka temukan, yang data-datanya mereka temukan fit Taurati wal Injil. Ya iku pangeran ya, mulane sedurunge Nabi Muhammad lahir iku ana dominasi Yahudi Nasrani. Iku ana hikmah. Mergo terus do nunggu Nabi akhir zaman. Masyhur. Lah lucune para pendeta iki fanatik mbek Kanjeng Nabi. Dadi sing wong Yahudi mau tersaingi, sing pendeta seneng. Mulane ketika ape masuk Palestina, Yerusalem dari Roh Ibu Bukhaira, Abu Thalib ponakane jak mulai, nanti mesti dibantai orang Yahudi. Wis disebut wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara, dan akan sangat mencintai Muhammad, mencintai orang Islam, orang-orang yang mengatasnamakan dirinya Nasrani. Buktine Roh Ibu Bukhari peduli mek keselamatan Kanjeng Nabi. Yahudi mboten. Ane cara teori paling mungkin bersinergi be Islam itu Nasrani. Tapi kemudian ya itu setelah itu ada muharraf. Ada Nasrani yang sudah tidak orisinil, disebut yuharrifunal kalimah amma wadi, sudah mulai ada tahrif. Sehingga kita harus fair, ada periode tahrif, ada periode qoblat tahrif. Lah sing qoblat tahrif ini yang semuanya membicarakan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang saya beri kitab Taurat dan Injil mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anak mereka napa sendiri. Pun kula terusno. Wa utiyat lan den paringi sapa ummuhu sapa ibune Nabi fil manami ing dalam sare. Den paringi to ditekani fil manam faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin. Innaki sak temene sira qad hamalti teman-teman ngandut sira bi sayyidil alamin. Kamu itu mengandung bi sayyidil alamin wa khairil bariyalan api-api makhluk.
Wasami lan jenakno sira niki pakai khitab muannasah mukhatabah. Jadi idribi berarti kalau sami napa? Sami berarti apa? Sami. Wasami lan jenakno sira Aminah hi ing Muhammad idza wada'tihi nalikane lahirna sira hi ing Muhammad mbok jenakno Muhammadan li annahu krana satene Muhammad satu madu bakal den puji apa ubahu akibate Muhammad. Maksudnya mulane kula wingi kan bermatur hampir semua asma iku alam mangkul napa? Alam mangkul darani Muhammad orang yang dipuji karena nanti semua sifatnya terpuji. Wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadu. Walama tamalan semangsane sempurna min khamlihi saking ngandung ning nabi. Atau saking kandungane nabi ngandung ning nabi apa syahroni 2 wulan ala masyhuril aqwali ngatasi masyhuri pira-pira kaul almarwiyati kang den riwayatno. Ketika nabi dalam kandungan 2 bulan Tufia kapundhut bil Madinati ing dalem Madinah al Munawwarati kang munawwarah sapa abuhu. Yaitu Tufia mabni majhul abu jadi naibul fa'il. Sapa abuhu bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah. Wa kana lan ana sapa Sayyid Abdullah qadi jitaza. Iku teman-teman ngliwati sapa Sayyid Abdullah liwatan bi akhwalihi kelawan keluarga ibuke Abdullah. Ya akhwali berarti keluarga dari ibu napa? Keluarga dari ibu. Nah akmam keluarga dari bapak. Eleng-eleng ya wong Arab kados kula nak darani dulure bapak kula iku jenenge ammah napa? Ammah. Nak dulure ibu kula jenenge apa? Khalah napa? Khalah iku adat Arab. Bani Adin rupane keluarga Bani Adi minat Taifati saking kelompok An-Najjariyah kang bangsa Najjariyah. Dados keluarga besare Nabi sing saking ibuke niku rata-rata profesine Najjariyah napa? Tukang kayu napa? Tukang kayu utawa tukang batu. Mulane Kanjeng Nabi sausé hijrah niku sing nyambut nggih Bani Najjar napa? Mergo keluarga saking ibu, nggih keluarga saking ibu. Nabi pertama gadah mimbar niku nggih gaweane Bani Najjar. Lah abahe Kanjeng Nabi ketika Nabi ning kandungan 2 bulan niku dolan teng mriko teng Madinah. Niku pangeran. Mulane Mbah Mun sering dawuh aja geman nyepelekno nasab saka ibu, nggih, aja geman nyepelekno nasab saking ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi Nabi iku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab kok bapak iku donggorohno Nabi termasuk Abu Jahal Abu Lahab nasab kok bapak. Bareng Nabi hijrah di rumah keluarga sangka ibu. Iku pangeran. Terus pangeran sing gawe isyarat delala kampuduti abe Nabi ning Madinah. Sedurunge Nabi hijrah didesain, ditakdir abe Nabi kampuduti teng mriki. Di rumah Bani Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah sing rumah nggih Bani Najjar. Ku pangeran dadi nasab resmi kok bapak tapi Allah iku ora iso ngilangi ora kersa ngilangi fungsi nasab saking ibu ya dadi eling-eling ya dadi Nabi Muhammad nasab kok bapak kan wong Quraisy dulure Nabi kabeh nasab saking bapak ku sing masyhur loyal namung Abbas mbek Hamzah napa Abbas mbek Hamzah nah saking Ammah wonten Sofiyah namung 3 sing terkenal. Misanan wonten Sayyidina Ali tapi bisa dihitung. Tapi sing gorohno Nabi hampir mayoritas tiyang Quraisy. Zaman iku ya tentu ini bicara zaman itu. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin kanjeng Nabi. Bahkan sedurunge Nabi rawuh wis mukmin. Mulane Nabi rawuh langsung tolak al-badru alaina mergo wis iman. Dadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwahi wis iman. Iku pangeran. Mulane wingi kula matur Mbah Mun sering dawuh ora ana kitab madaih ning bab ilmu sebaik berjanji napa kitab madaih ngelem Nabi sebaik napa berjanji min haisul ilm dari sisi ilmu mergo wau Nabi hijrah teng Madinah delalah abahe ya disarekno teng Madinah sing rumat abahe ya keluarga saka ibu engko sing iman mbek Nabi langsung nggih keluarga sangi nah baru top Qosaniyah setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman. Iku wae mendekati Nabi wafat. Ngene iku idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinil afwaj. Dadi imane suku Quraisy mayoritas iku sausé Nabi menang. Cara Jawa kaya tunggal wong Nabi menang. Sementara imane Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane pangeran. Ya, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fikih lah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi kejo geman mungkiri nasab sangka ibu. Mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Ngene niku Bani
Najjar. Mulane napa to mriki tufiya bil Madinatil Munawwarah. Dadi zaman iku pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulih ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, sareane ning keluargane ibu. Paham ya? Jadi sempurna Nabi cara birrul walidain sempurna lahir ning keluargane bapak, nggih niku teng suku Quraisy, wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Kaya zaman abae ya wafat ning Madinah. Tufiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adiyim minat taifatin Najjariyah. Ijtaza maknane nglewati ya, lewat. Jadi pas lewat gerah akhirnya terus dirumat mbek dulur-dulure. Sampai sak wulan terus kapundhut. Mulane paspor bahasa Arab risalatut tajawuzat apa? Surat apa transit surat transformasi dari antar negara. Mulane diarani majas. Lafat itu nak hakikat itu jenenge hakikat. Misalnya asadun diarani macan itu jenenge lafat hakikat. Te asadun dimaknani rajulun sujaun, lelaki yang kendel itu jenenge majas. Berarti melewati makna hakikat. Nggih, melewati makna hakikat. Ya, jadi terus diikutkan wazan ifta'ala jadi ijtaza napa? Ijtaza melewati. Jadi pas lewat teng Madinah Sayyid Abdullah gerah terus dirumat keluarga besar Bani Najjar. Wa maka salan manggon sapa Sayyid Abdullah fihim ing dalem Bani Najjar manggon syahron ing sakwulan saqiman haliger gerah. Yu'anuna kang padha ngrumat sapa Banu Najjar sukmahu ing gerahe Abdullah wa syakwahu lan lorone Abdullah. Ya dari kata ana yu'ani terus yu'anuna. Jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh. Sampai kapundhut iki pangeran ya jadi wis koyo ngono isyaroe pangeran lalah nabi wah bae disarekno nang Madinah nabi akhirnya ya disarekno teng Madinah dieling-elinge dadi nabi lahir dan besar di komunitas abahnya tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat ya ngene jogeman nyepelano nasab saking napa ibu lan nek rabi aja asal wedok tapi nek payune asal wedok wis ora apa-apa wis paham ya, jadi walhasil itu ya ngono kersane pangeran ngono. Ya pokoke kersane pangeran ngono, wis ora usah protes pokoke kersane pangeran ngono. Dadi nasab resmi ku abah, tapi Kanjeng Nabi koyo-koyo dilingno pangeran. Lalah balik malih teng Sayyidah Fatimah. Ora ana habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu. Niku Fatimatus Zahra. Iku wis pangeran kabeh sing ngersane. Kabeh habaib kuduke Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu liwat seorang perempuan gini Fatimah Zahra. Yus ngono pangeran kersane. Paham ya terus iku wis kabeh kersane pangeran. Walam matamalan semangsane sempurna min hamlihi saking hamile Nabi. Mesti ngambil Nabi ala rojihi ing atase kaul sing rojeh, kaul sing unggul apa tisatu asyurin, apa 9 bulan komariyatin kang bangsa rembulan. Jadi 9 bulan dalam hitungan komariah. Wa ana lan wis manjing. Ana maknane wis manjing. Mulane diarani al ana ing dalam sai iki. Wa ana lan wis manjing li zamani kedue zaman. Apa ayan jalia yen to muncul anhu saking zaman apa sodahu, apa bentuke Kanjeng Nabi. Wis gamane sudah saatnya Nabi itu muncul. Hadara mongko hadir ummahu. Ya hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Jadi ummahu dados maf'ul bagi hadara moko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahire Nabi sapa Asyatu Asyah. Dados niki Asyatu dados fa'il nggih hadara ora usah tak mergo wonten fasil wonten apa fasil wa qad yubihul faslu tar kata ifi fi nahwi atal qadiyah bintul waqifi. Dadi oleh misale ata misalnya ata Zaidan Fatimatu paham nggih ata Zaidan Fatimatu. Tapi kalau jejer kudu atat Fatimatu Zaidan ya. Kalau jejer harus apa? Atat Fatimatu Zaidan. Karena jejer. Tapi sekali dipisah boleh apa? Ata Zaidan Fatimatu. Paham nggih? Kalau dipisah boleh tanpa tak kados niki. Hadara fa'ile iku Asiyah. Nggih, fa'ile hadara niku Asiyah, tapi boleh hadara tanpa tak karena sudah dipisah ummahu napa? Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata mauridihi ing malam lahir Nabi sapa sing hadir Asyatu Sayyidah Asyah nggih niku bojone sinten Firaun bojone sinten
Fir'aun wa Maryam lan Maryam fi niswatin ing dalam rombongan wong wedok minal hadiratil qudsiyah sange rombongan kang bangsa alam qudsiyah. Alam qudsiyah alam langit. Ora mbok arani usang bangsa wong kudus wah terus awur. Enak wae. Wes ribet mbok aku sing teko wong kudus nggo jeneng ribet ora. Qudsiyah teng mriki niku mboten qudsiyah kudus mboten apa. Alam sing bangsa kudus, bangsa langit sembrono iku. Maksudnya Asia ambek Maryam sing wis dadi alam langit, ora Asia tanggamu ya ora Maryam tanggamu. Maksudnya sing Asia ambek Maryam sing beliau-beliau sudah menjadi alam hadiratil qudsi. Wa akhodalan ngalap ha ing Aminah apa al-makhadu lara ape nglahirno. Pokoke makhod itu kesakitan yang karena mau melahirkan. Fawaladat mongko nglahirno sapa Aminah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilahirno nuron khale rupa nur, khale rupa sinar ya talak lau ingkang sumlorot apa sanahu keagungane nur. Apa ya sanahu keagungane nur. Ayo maca sing nang gimana? Waca. Enggak bukajan. Ayo bareng-bareng. Wa muhayyang kasamsi min kamshimik kamudi'u asfarat anhu laylatun gharra'u laylatul maulidil ladzi kana litin nisururum yaumi wazdiha'u yaumana labbi wad'ihi banatu min fakharin malam tanalhun nisa'u wa atat qawma abi afdal mimma hamalat qablu maryamul adra'u maulidun kana minhu fi talil kufri wa balun alaihim وتوالت بشرى الهوى في أنقاض ولد المصطفى وحق الهناء. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi lahir kan fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nuron yata'lahu sana. Wa mukhayyan lan banget padangi, banget terhormati kasyamsi kaya srengenge. Mingka sanging sira, sanging panjenengan mudiun kang banget madangine. Asfarat kang dadi padang anhu sanging lahir Nabi apa lailatun apa bengi kharau kang dadi sinar. Dadi kamane di malam itu yang harusnya gelap menjadi terang benderang mergo lahire Kanjeng Nabi. Nah, lahire Nabi itu sifate piye? Lailatul Maulid. Yaiku malam kelahiran aladzi kang kana kang ana iku lidine kedhe agama apa sururon apa seneng. Mane kesunatan wong ku seneng mergo wis lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam kelahiran yang agama ini seneng sekali karena menemukan pemimpin yang sejati. Biomihi kelan lahire Kanjeng Nabi wasdihaun lan ceria.
Yaumanalat ing dalem dinane merkoleh biwat ihi klan nglahirna Kanjeng Nabi sapa Ibnatu Wahbin putrane Wahab. Kok Aminah Ibnatu Wahbin. Aminah itu mendapatkan dengan melahirkan Nabi min fakhorin saking kebanggaan. Sing malam tanal kang ora merkoleh ing fakhor sapa anisa umume wong wedok. Samane kemuliaan Fatimah apa Aminah ya kemuliaan apa Aminah Ibnatu Wahbin itu enggak akan tersaingi oleh perempuan manapun karena lewat beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa lahir jenenge yaumanalat biwat Ibnatu Wahbin min fakhorin malam tanalhun nisa wa atat lan yo rawuh sapa Aminah rawuh tanggawa kaumaha ing kaume Aminah oleh gawa bi afdhola kelawan bayi sing luwih utama mimma dibanding bayi hamalat kang ngandung kobrus durunge Aminah sapa Maryam ala zra'u kang perawan. Jadi maksudnya Aminah membawa Muhammad, membawa Rasulullah dengan status membawa orang yang lebih utama ketimbang sing dilahirno Maryamul Azra. Artinya Maryam nglahirno Isa, Aminah nglahirno Kanjeng Nabi. Berarti apa? Aminah membawa kelahiran yang jauh lebih utama timbang yang dilahirkan Maryamul Azra. Terus Nabi lagi maulidun. Mane kula suwun wong iku kudu ana kontribusi tauhid ya. Ulama iku warasatul anbiya kudu nguwatno tauhid. Mergo ciri utama Nabi piye? Lahir yang membawa tauhid, gawa berkah untuk tauhid, bawa sial untuk kekafiran. Ya, bawa sial untuk kekafiran. Jadi artinya wong nak logikane tauhid iku mapan, mesti logika kekafiran hilang. Iki disifati malih maulidun yaiku ana kelahiran kana kang ana minhu saking maulid fi taliil kufri ing dalam kelahirane kekafiran. Tali iku manane kelahirane kekafiran apa wabalun bencana alaihim ing atase ahlil kufri wa wabaun dan musibah. Satu kelahiran sing ndadekno musibah bagi sistem kekafiran. Mergo dakwah Nabi semua mengarah ke tauhid. Mulane Nabi pas lahir berhala ya rubuh. Jadi Nabi lahir itu yang rubah dua. Satu berhala fisik, napa? Berhala fisik ya rubah. Dua logika kemusyrikan juga rubah. Paham ya? Nah sekarang kita tugasnya juga gitu. Kalau di era modern tentu ora usah nutuki patung, tapi logika patung itu hilang, logika syirik hilang. Sehingga patung tidak lagi disembah, tapi mau dienggo hiasan. Iku lumayan menang Islam. Senajan to nek iso ya tetap haram, tapi tetap wis lumayan. Dari patung yang dulu didewa-dewakan, saiki patung mau dadi napa? Hiasan, terus didol. Barang protol ditoto, terus kan wis camah kan cara saiki wis camah kan. Larang ta ora patung? Patung elek kan regane. Cara transaksi kan patung iki piro regane? 1 juta. Elek ngono, dol 1 juta, 500. Kan camah kan. Dhisik dipuji-puji kok darane. Napa? Saiki mau didol tempakno truk terus iku camah iki. Iku apa maulidun kana fi tadil kufri wa balun alim apa. Nggih mengke makhluk jam sekedap sesuatu kados pas malam Jumat menika wonten diselingi ya Nabi salam alaika pokoke niki mergi napa pas makhluk apa kiam. Ya saiki paham ya dadi di antara sifat Nabi napa satu kelahiran yang menghancurkan sistem kekafiran, baik yang fisik kayak zaman Nabi lahir berhala-berhala hancur maupun kekafiran sing sifatnya maknawi yaiku logika atau pemikiran kekafiran. Iku kabeh hilang sebab lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing saiki diterusno para ulama yang misinya juga menguatkan tauhid. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo selalu, maksudnya selalu berdatangan. Mane diarani tawalat. Cara kuno ana tumpo-tumpo. Datang sekarang, datang lagi, datang sekarang berurutan. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo apa busyrul hawatifi, apa berita kesenengan sing diomongno barang ra ketok. Hatib. Mulane bahasa Arabe telepon saiki apa? Hatib. Mergo swara tanpa rupa ana swara tapi raine sing nelpon gak ketok. Mulane bahasa Arab saiki nek ndarani telepon apa? Hatib. Nah, hatib riyen mboten ana swara tanpa rupa, tapi iku makhluk jin mbok malaikat nek riyen. Saiki mboten HP. Wah ribet. Ya mulane jadi ketika Nabi lahir itu suara-suara tanpa rupa itu bermunculan semuanya ngasih berita gembira. Itu bahasa Arab apa? Wa tawalat busyrul hawatif. An sedune kelakuan iki an mukhaffafah minas sakilah dari kata annahu terus ditakhfif dadi apa? An.
Sedune kelakuan iku ngene, qad wulida teman-teman wis dilahirno sapa al Mustofa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mestine wa haqqa lan dadi mesti apa al hanau kenyamanan. Mulane kula suwun pokoke Kangkang kudu kulino seneng. Piye-piye kita duwe nikmat terbesar yaiku anane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iki sing tengene apa simtu durur dikene apa? Walana busyra bisa'din mustamirrin laisa yanfat haitsu utina ata'an faqa fil khus apa haitsu utina ata'an terus jama'al fakhral mu'abbad. Jadi istilah Habib Ali, kita ini harus bahagia terus karena kita dikasih sesuatu yang mengumpulkan semua kebaikan, jama'al fakhral mu'abbad. Nah istilah teng berjanji niki napa wa tawalat Busyrul hawati fi angkot wulidal Mustafa wa haqqal hana. Sebagian ulama istilah apa busyrolana nilnal muna zalalana wa falhana. Ateng ngene tiba napa sa'da abdun qatamalla wanjala anhul hasinu. Terus mulane Kangkang bengak-bengok tak barno iki nek menawa saking senenge Kanjeng Nabi. Seribet. Pokoke wong seneng luwih bener timbang susah ngono wae. Pokoke wong seneng luwih bener timbang wong susah. Wong Kanjeng Nabi wis lahir kok ejek susah mikir apa wae. Wis di nikmat terbaik. Jenenge apa walana busyra bisadin. Walana yang tetap kedhi kita al busyra tai gembira. Bisadin kelawan bejo. Mustamir dan sing abadi. Sing lesa kang ora ana apa saat iku yang fadu bakal ilang apa saat. Kita ini selalu bahagia, yang tidak akan hilang kebahagiaan niku. Jare Habib Ali napa Sohibu Simtid turun. Mergo apa? Haitsu utina atau karena kita ini dikasih pemberian sing jama'al fakhral mu'abbad, yang pemberian itu membawa kebanggaan yang abadi. Nek kiai-kiai wis ora usah susah, Kangkang wis ribet masuk donya ribet wis kesuwante wis Kangkang wae mangan bengak-bengok bar bengok-bengok kuwasel turu tangine. Bengak-bengok nes ben kene. Sok anggap ae ku ibadah seneng. Wah. Kowe nyesali nasibmu malah nyemplung kali ribet. Ben Yesus. Wah wis pokok ibadah apa seneng. Senajan aku ya roh seneng iku asline ya ora bener tapi lumayan. Lumayan timbang susah. Hadza utawi iki wa qad istahsana niki mengke mahalul qiyam sekedap ngregani Sayyid napa berjanji karena beliau ngendikan hadza wa qad istahsanal qiyam. Hadza ifam hadza wa qad istahsanan teman-teman nganggep bagus. Maksudnya nganggep bagus al qiyamah ing ngadeg inda zikri maulidina dikane nyebut kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarifi kang mulya sapa aimatun pira-pira imam. Sungguh banyak ulama yang berpendapat bahwa sebaiknya saat baca ini sebaiknya adalah berdiri. Jadi waqatis tahsanal qiyamah inda zikri maulida syarif sapa aimatun pira-pira imam zawu riwayatin kang duweni riwayat warawiyatin lan pemikiran sing bener. Rawiyah pemikiran sing nyegerno sing bener. Banyak ulama yang pikirannya benar, riwayatnya benar yang menyunatkan berdiri ketika disebut asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyhur. Kanjeng Nabi itu enggak suka kalau beliau lewat sahabatnya berdiri. Tapi meskipun Nabi kurang berkenan, semua sahabat tetap berdiri. Karena Nabi enggak berkenan itu saking tawadhu'e Kanjeng Nabi, tapi para sahabat tidak menghormati Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nak lewat tetap sahabat berdiri. Kan enggak etis kan? Misalnya Nabi liwat sing lungguh tetap lungguh kan ora lucu kan? Kayak kurang takzim. Sehingga zaman itu riwayat memang riwayatnya kita sampai para sahabat kalau sahabat duduk-duduk Nabi napa lewat itu semuanya terus napa berdiri. Paham nggih iki jenenge apa hadza wa qad istahsanal qiyam. Tapi Nabi enggak berkenan. Nah, Nabi enggak berkenan itu benar karena beliau ingin tawadhu. Tapi sahabat juga benar karena enggak ingin mosok Nabi ne rawuh kok biasa saja. Jenenge apa hadza wa qad istahsanal qiyama inda dzikri maulid syarif aimmatun dawu riwayati waria terus fatuba mengko bejo banget terus mengke mahalul qiyam sekedap kersane entuk dungane para ulama fatuba limangka na ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimu mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bejo banget orang sing memuliakan Nabi liman kedhe wong kana kang ana apa takdimu mulyakno Nabi ana iku ghayat amaromi dadi puncak cita-citane wong ya marom maknane cita-cita sungguh bahagia orang yang orientasinya selalu ingin mulyakno Kanjeng Nabi kados kita misalnya kados kula mulang takrib
Iku niate mulyakno Kanjeng Nabi karena belajar fikih artinya belajar ketentuan yang digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora kok seneng Nabi men selawatan tok tapi ora roh halal haram, ora roh najis. Ya ribet napa? Seneng Nabi ya selawatan ya kersa, belajar halal haram ya kersa karena itu garis yang digariskan Kanjeng Nabi. Fatuba mongko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa takzimuhu apa mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku ghayata maramihi dadi puncak cita-citane wong wa marmahu lan dadi targete wong. Sungguh bahagia orang yang menjadikan tujuan hidupnya dintekno nggo takzim ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo makhluk jam sekedap. Ada. Ya Nabi salam